Rantawati wonten dawuh jumbuh lawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Ki Lurah Petruk menika gampil ngecul turya seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem Ki Lurah Kang wetengku dicekeli Kang apa rasane piye Truk wis ngene urung aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho aku iki kelainan kowe ora wae ora brambang lanang iki ora bawang kok brambang apa ora edan Petruk ketrima tenan apa ya Rantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye hei ora ngawur konjur apa-apa Ardipe Petruk piye nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten ya wis ora nang kene le do gocek-gocekan ngono ning mburi ana tuh neng mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggo namu alhamdulillah sepeda motor tegar sini lho kula nggone nggonen kabeh lho nggone nabrak Bagong iya tak selenggarake ondasku terus ha iya menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika iya Bagong aku ora bakal wola-wali Rantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama yen to nyuwun pamit durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa wong kowe kok kaya Prabu Baladewa gareng kon mrene apa timbali Ndara Kresna nah ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to kok suwe men ra teka-teka sikile niku becik dadi nek mlaku niku suwe duh keseron aku mesti krungu kan anggere diecele cacat nangis keloro-loro lah kowe bali yo nggih omong karo Petruk nggih Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku nggih ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra waduh Lilang dek kapan wis ora perkara kuwi prilang dek kapan ora senjata takon werna-werna mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas iya ta nggih ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa ilange nek ora karo dikliya dina anggara kasih anggara wis ketembung anggrek kasih ki cinta sejati memberi bunga anggrek ngapa iki ra ngomongke kowe lho ora wis kono omong nek Petruk ngaturake senjata cakra Petruk bakal tak pek mantu nek ora ya wis ora bakal tak pek mantu kaya janjiku nggih nyuwun pamit nggih sinuwun iya sing ati-ati kula tak wangsul tak ketemu Ali Petruk tak omong apa anane Ali Petruk iya sing ati-ati nggih sembah nuwun kula nyuwun pamit sinuwun iya sing ati mbok gareng iki digendong ampun dirasani to iya ya lali aku sampun kula tampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik nun nggih ngestakaken dawuh sinuwun
kabeh wis katon padhang Kurawa wis kret lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Praja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho iki. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Ndrawati pagrana ingkang bibet. Aja nganti ana ingkang marojol saka sela-selaning Garu. Lho iki wis tak kendhau. Kon Kakang bakal nunggone nang Praja Ndrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata Cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Wrantawati. Lho nun wis tak kendhau monggo kok ora bulo dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun Kakang Garbaruci. Tritenon tangening pamyak busana maneka warna renggeng kencana Ratnabra bandera layu kumitir sinrang pandra sing maruta serna kumaraning wiyat mantyan kumlebek ing bojo Suprasta kayu kang kaprapal puspita anjraing siti om ron mawur katyobeng angin kukila bubar sumebar ulang-ulang kendang peksi mabur bubar katrajang mauto satu ana kathah ingkang musi papan kajeng ageng karungkat kababat rungkut sumelak saking trajangipun para sata Kurawa ing nalika semanten Bandayuda mengsah satring Garbudi Raden Haryostyaki kumenclanging pedhang gathuk kelawan tameng pangempreting duwe panggo pangri ing kuda satemah karya geger madyaning tapel wates negaring Ndrawati nalika semanten kasaputing dalu datan kira jam nedha lumampah ana gandha kecapur nalika semanten padha papane siji critane ewet lamun sinarengna gumlaring negari tlatah sabrang wonten satunggiling nalindra kembar nalika semanten ing ledeng lenggah madyaning Baluwerti negari Pulung Gedhah Kencana katingal saking Mandrawa nalindra ingkang sami tuwin kembar kala wau lenggah dampar sesarengan katingal saking Mandrawa kaya candraning prajurit Mandraguna jagat wasisaning Ubatara wayah Tara jagat Yayi Jaya Sudirga
Apa Kakang Jayalengkara? Oh sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulung Kedah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka Punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulung Kedah Kencana kuwi rinasa kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang Jayalengkara iya. Semono uga aku bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Kedah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang ngepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek ron Rajamala. Abebantal boto sarimbak. Pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku, supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebulana Dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganing pun Kakang. Iya, Kakang piye? Negara Pulung Kedah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondhang kalukeng rat. Jagat persasat keberbeken marang ngumandangi negara ing Pulung Kedah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ingkang dikersani dening Kakang Jayalengkara dudu babakan kebo sapi lan satu wana dudu. Nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Wonten sabdaning dewa ingkang dak tampa menungsa ing kudu dadi tumbal mau. Derajate dudu derajat Nalindra satriya Brahmana dudu. Nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan nanging pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Kedah Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktening para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wondene dawing dewa ing cetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa. Kuwi lha dal. Pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Kapernah Panakawan kasatyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah. Siadilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang ngendi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu dibonyong marang negara ing Pulung Kedah Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan yuwananing para kawula sanegara ing Pulung Kedah Kencana. Yayi Jaya Sudirga. Cumangkah kanggo sesumbar Lindho bumi kuncing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ing walah dal yen to pancen kaya mengkono dawing Kakang Jayalengkara aku ora bakal bisa selak amung mastuti dal marang dawing kadangku tuwa. Yayi aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojate kang padha weruh. Mula siadilan pun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa. Yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pate wonten timbalan. Tunggunen negara ing Pulung Kedah Kencana nuntun ngestaken nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang Wrabaja mbok arep-arep bali ning panjenengan ingsun. Yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenengan ingsun bakal kundur marang goreng Pulung Kedah Kencana. Namung sembah kula ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula kekalih
Mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sakula gedhaken sono. Yayi Jaya Sudirga ayo mangkat dina iki Kakang Jaya Lengkara. Ndak duwe tindak dhisik aku tuwun tak tindake Kakang Jaya Lengkara. Yayi Jaya Sudirga iya. Sesumbar lindhu bumi kunjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang waladal Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara piye eling-eling pun Kakang lan si adik kuwi biyen rombongan lari iya Kakang mula pendak-pendak mlaku menyang ndi wae kudu jejogetan. Iya, Kakang. Ngambah Dirgantara. Goleki menyang ndi dununge wong kang pantes dadi tumbal. Ya, yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake. Supaya enggal prapta ning tanah Jawa. Katon ngarep iki wis samudra, ing ora katon kaya ora ana watese. Nang nyabrang segara iki wis dadi jalaran nggone prapta ning tanah Jawa. Kakang Jaya Lengkara tak dherekake. Ayo, Yayi Jaya Sudirga. Bapakne kok nyocok ning ati kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak nek ming tak tinggal kelekaran etok-etok aku lara nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas menek demek aku dongkarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal lakon. Ya golekane ning yo nendi mudan ora kowe. Coba monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter pancen wong wasis
ora glakon penjangkaku ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Kurantawati mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Sang Warujaya Papang mangkah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketup Sang Warujaya pak pong mbok bolong kali cute nyameng-nyameng Petruk Bu Kulun Rada ya ulun ingkang prapta ning Janaloka ulun ngerti pesambat kita dan kita kepengin nagih janji kelawan Nata Indrawati kapireng dening Purbaning Wang Mahanasa ya Sang Hyang Manikmaya tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merepi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun Bu Kulun ya Puruhanira Petruk yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita pitulungan menapa Bu Kulun kita bakal ulun paringi pusaka ngaran Parisuli Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Jaranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma Bi Kulun. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingana Bi Kulun. Ya, Petruk Kantong Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos ora. Kita ya aja ngawur iki parisuli. Nggih. Wis mengko yen bisa kita genake nggon kita bakal ketemu harus njata cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasempatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong. Kene donganing kung lir bobo sing bine banto
ayam wono Kakang Semar tiwas kepara kebeneran dene Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta. Kakang Wruhanira yen to dina samengko Ngamarta nedheng koncatan Yoni. Ya Dipol. Mula wektu dina iki gandeng kowe minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Mara kangge padhangna penggali mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Mangkir miyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi Wruhanira Kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka Jamus mihang jimat kelima sada Kakang. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manahengkung ing praptaning kinunah nala garing dumujug tanpa larapan. Langit kelap-kelap katon lerkin sanging risang mawe gandrung nolo garing melayu-melayu matur Ndara Puntadewa sewu lepat diagung pangaksami nedhengipun kula jejagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyono-nyono wonten Alindra kembar ingkang ngamuk sulom tanto nirbaya-nirbikara ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar Ndara Werkudara Ndara Janaka mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus kelima sada. Ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta iki wis tekan papan pernahing negara Ngamarta ora padha duduhke diamuk wae Kakang. Ayo Yayi Jaya Sudirga. Wah sapa Jaya Lengkara nalindring puluh gedhah kencana. Ayo Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane tak jaluk tanggo tumbal. Wah aduh wet piye Satrio bagus
Panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi ngamarta ing pawane Sarwadawa ora bakal taweni akeh lakon tinjung akhirat. Wah. Waduh. Ojar kowe Ayo. Ndara Ratu Kembar Nyata Digdaya ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sak baene awiden golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik ya, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Antarada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa? Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta di amuk Ratu Kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake Ratu Kembar loro kae. Pangestune, Pak. Gelar Pandan Moncar tinon lir kekonang surem soro tetahan padang waladal Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara iki menungsane ana menungsa pawane Sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasari Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak gawa ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Wah. Mati, Pak. Ilang wujuding Ratu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki.
Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Klima Sada ndak suwun. Ah, monggo ning Sendata Cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa Wardi Alum sapa Wardi Alum. Kancane iki dingengei kok. Ana buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ah ya. Wah, cilaka carane. Wah, pahit. Wah, pahit. Ya wis Pustaka Jamus Klima Sada wae. Ah, nek Sendata Cakra kula sing balekke mawon. Wis ya Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur Sendata Cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Terus aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu aku keluargamu. Ora iso. Aku nek dadi mantune Ndara Kresna pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku? Anjur susuke dipes mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petruk. Oh. Nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikaning Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Sendata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petruk, pun nggih pun. Semaku iri, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel ki piye? Wis separone umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Edan. Ayo ditiritani ya, Tru? Ya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke sithik. Oh, di videoke ora. Moh ora rasa warna-warna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Monggo. Rantawati wonten dawuh
jumbuh lawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Lurah Petruk menika gampil ngecul tur ya seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah Kang wetengku dicekeli Kang. Apa? Rasane piye, Truk? Wis ngene urung. Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Edan Petruk ketrima tenan. Apa ya Wrantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye? Hei. Ora ngawur. Konjur apa-apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan ngono ning mburi kono. Temundi. Neng mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggo namu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegar sini kok kula nggone. Nggonen kabeh. Kula nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Menurut kowe, Kang? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah manjing wonten ing taman. Taman Pintar. Mboten. Manjing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Heeh. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gak ada putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe diasu kuwi. Amplong mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelo kanan Ndorowa. Ah ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Minggir to minggir. Truk lel ngrungake ki ora nggo sikil. Kok sombong banget to kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki pingkong semene iki anggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotono. Sia-sia. Nang ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Edan tenan. Iki kamar sapa ya? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Walah. Kabar kawantar sumebar ing jagat. Yen to ingkang bisa mbalekake wujuding Tata Cakra Petruk Kanabala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa ora isin? Apa ora wirang?
Petruk iki gedibal 17 wong elek nyolong mripat Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndarawati kok duwe mantu batur iki arepe piye? Aku ora trimo. Ora Ndarawati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk ning negara Ndarawati. Minggir jangkai. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Werkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Weh. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ance-ance lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibaringke, baringke njoben ngono. Arep baringke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurang. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nek meng tuwae ngomah ana. Wis men luweh sanane ngomah. Menawi kok ora badhe duka mengsaipun kula, sameneika ngaten kemawon. Ora sandhakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumara. Perkara kawon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larae njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisra, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Muni yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo abenajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndarawati. Ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani no mboten. Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Warantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dogdrek dadi gajuli. Bubar kabeh delokan ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal ganggu gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya. Nipun anak kula Warantawati lan Petruk sampun kelampahan dhaup. Yo, muga-muga lestari widodari ring sambi kala slamet sak kabehe Kresna.